Gok? Wonten dawuh. Bila Wonten timbalan Gusti Ayu. ora kaya padha ingkang mbok critakake, Gok. Kabeh mau ora padha. Mboten padha perkawis napa kula tak takon. Kowe ngandhakake nalika semono aku pengen njaluk utawa kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ing satemene ping kinarya pawadan. Satemene aku diutus dening Kanjeng Prabu Pracona Dewa supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wigatine mung bakal malesku dituwuh lara wirang. Nggih. Kanthi aku etok-etok negara Kotawan Pegebluk. Jarene Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang berbudi bawaleksana. Jebul tinemune bener, Gok. Bener pripun? Pustaka Jamus Lima Sada diwenehke karo aku to, Gok. Kagat risang kapirang uri rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh. Kok aneh ya, Lung? Ora aneh. Merga Gusti Ayu Pracona Dewi kuwi le utawa le sowan kuwi pas. Pas piye? Pas dianakake Pasewakan Agung. Heeh. Mula sinuwun Prabu Darma Kusuma ora bakal nyelaki kalawan apa kang dadi pambeganing Nata Ngamarta. Lah iya. Nata Ngamarta kuwi nalindra ingkang berbudi bawaleksana apa sing disuwun kinarya sarana waluyaning wong kang urip ana ing jagat mesti bakal diparingake, Gok. Lah iya. Mula Gustimu Prabu Praconawati tumuli nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ora lumantar sapa-sapa nanging langsung marang Gustimu Prabu Puntadewa mula ora nek diparingake. Nanging to, Gok, sadurunge Sinuwun Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Lima Sada marang aku akeh para nalindra, akeh para satria ingkang padha mambengi. Nanging kabeh padha wedi marang panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tumuli sawise aku nampa pustaka Jamus Lima Sada, agahan aku klepat mlayu saka ing Datulaya. Wigatine aja nganti dioyak-oyak dening wong-wong sing ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada tak gawa marang negara ing Mantaka, Gok. Nek ngoten saking dharatul kula sakniki mboten sah kesuwen enggal kundur mawon wonten negari Mantaka. Mengke nek nganti wonten sing bujung karo sampeyan, sing ngoyak karo sampeyan malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Awi kondur mawon. Mboten sekesuwen ing negara Ngamarta ndak malah mengke pustaka Jamus Lima Sada ora iso bali teng negara Mantaka. Mboten iso mangsuhanke ingkang Raka Prabu Pracona Dewa. Kondur sak menika kemawon Gusti Ayu Taga. Nanya ya mlaku bali karo aku bareng saiki kok. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelarira wang-wang Praconawati. Patobat menika sinten? Aku Arjuna. Apa sira Dewi Praconawati wis lali marang aku? Nalika pitepungan ana ing jroning Datulaya. Lho. Ngandel ora. Wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deleken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkoan karo Raden Janaka. Iki ya uga Prabu Dewi Praconawati iki mesti ming jatuh dalam pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa. Nuwun sewu Raden, rawuh niki badhe menapa? Aku ming bakal ngoyak marang Dewi Praconawati. Wigatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kenging menapa paduka nyuwun wangsul pustaka Jamus Jimat Lima Sada?
Nadyan Koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula kang sangka kuwi mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa. Janaka mentala karo Dewi Praconowati. Nadyan kowe wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Praconowati. Tobat nyuwun pangapunten. Gandeng sinuwun ngawarta sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekahi. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten, najan kula menika wanodya, ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mengsah sinten kemawon kula mboten badhe ajrih. Praconowati, Wonten dawuh. tak eman pisan jiki kowe aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuwataning wong wadon bebasan keribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak rangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Tobat. Nek panjenengan saged ngrangket kula monggo kula aturi ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngunduraken pustaka Jamus Lima Soto menika badhe kula boyong wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu. Ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono, Janaka ora bakal ngeman karo Praconowati. Mangsa kala iki tak sirnake kowe marang kamairaning Bathara Yama Dipati Praconowati. Mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu. Kocap kacarita. Nalika semanten wis datang saged endha Dewi Praconowati. Lamun ta lumajar tartemtu kabujung dening Raden Janaka, mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem miwah asmara ndana asmara tantra den watek dening Sang Dewi Praconowati. Nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Praconowati. Kaya kapandhuk beda ring katresnan tumuli nglumpruk tanpa daya wonten ngajenganipun Sang Dewi Praconowati nenggih Sang Arjuna wau. Praconowati, sepira kuluputane Janaka aku nyuwun pangapura. Ndak jabel nggonku bakal njaluk pustaka Jamus Klima Sada, malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Praconowati ora usah dadak digagas perkara pustaka Jamus Klima Sada. Ayu wong ayu ndak emban ndak pondhong prapteng kasatriyan Madukara. Yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jamus Klima Sada, aku ingkang tanggung jawab Praconowati. Lho, kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Praconowati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Praconowati Ndara Janaka, Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gek. Lah iya. Tobat. Menapa ing Paduka ngendikake menika menawa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksek. Lajeng ngersanipun Paduka sira bakal ndak pundhut garwa. Ngendikanipun Raden Janaka menika garwanipun kathah. Mboko siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumandhing marang Janaka kejaba mung Dewi Praconowati. Yen perlu Sembadra uga bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndarawati. Waton Dewi Praconowati sumandhing kelawan Raden Janaka. Tobat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Praconowati. Ucap kacarita matek aji lebur sekethi Sang Dewi Praconowati. Asta den ulungake den gegem dening Sang Arjuna ndrodhok salirane. Dawah plak kapidara sirna margalayu nenggih Raden Janaka wae.
Kresna, ya kene Janaka iki. Lah kok dadi gloso ning alon-alon negara Ngamarta, ora eling Purwadasena. Arjuna kena ngapa ya? Janaka Syadi kena ngapa? Wah, Jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Prajanawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya gletak kaya ngono. Lho iki Kresna, kembang cangkok Wijayamulya. Ungkulana Janaka aja nganti tekaning mati Prabu. Ayo Yayi. Tak boyong marang negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Syadi melu karo pun Kakang perkara pustaka Jamus Klima Sada. Mengko gampang. Oh, lah konangan saiki. Barang waras kok nubruk sikil kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Prajanawati. Janaka, aku dudu Prajanawati ora to gawe sawangen. Koko Prabu. Ya, kowe kena ngopo? Nedya ngrembut pustaka Jamus Klima Sada nanging Prajanawati ndawahaken daya kemandhen. Wekasan kula Kantaka. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Akene mung diwalike kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malik tingali ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut marang weruh. Wujude Prajanawati tumuli ngalih ideping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusaking satriya mergo kena kegodha kebyaring wentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi lelanging jagat lancuring bawana. Nadyan kowe dadi unusaning titah nanging gampang kegodha kaya ngono kuwi. Ora ana gunane kowe duwe pangkat lelanging jagat. Arjuna, wonten paring adhawu. Sesuk menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangrutingal, Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangrutingal. Lho, lah sebabe ketingalipun Prajanawati ngagem jaya kawijayan. Wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan. Paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, lah keparet maros maring jajalanan. Mula sing tetek tanggo-tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita. Ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatriyanmu. Inggih. Inggih Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula uyake Prajanawati. Rasa to uyak. Ora kowe mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Prajanawati? Aku. Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput tumraping negara, mesti bakal tak patrapi pidana. Yen perlu aku ingin nibake pidana. Prajanawati tak irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, gumeng kepencut. Janaka kepencut kaya kepencut. Werkudara, apa? aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku ora mung siji. Ning nyatane aku setra karo Irwati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tampanipun kados pundi kok Prabu?
mboten kula kok gumun sampeyan iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sajeg jumlek kuwi dadi Panakawan. Raden Janaka niku angel dikalahke. Togok. Nun. Raden Janaka tak tamani Jaya Kawijayan Aji Pengasihan dheweke malih tinggal tumuli nglumpuk ana ngarep aku. Sawise nglumpuk ana ngarep aku tumuli tak tamani Aji ya kuwi lebur sekethi. Mula Raden Janaka tekaning Patiga. Lung yung lha. Nglelengi ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamani napa? Lebur sekethi. Raden Janaka kok saged seda niku merga saka wong wedok. Lah iya, wong satriya peng-pengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing bakal cedhak aku bakal tak tamani aji lebur seketiga. Nggih, ngene ngatos-atos. Wis rasa semlak. Nanti aku dioyak wadyabala pirang-pirang. Ketiban Jaya Pengasihanku mesti padha nglumpruk ning pangkoning Dewi Pracanawati. Hei, Pracanawati, mandeg aja mlayu kowe. Wong wadon Raden kuwi sekti ngawi Banyakrawati. Sekti kalintang jayaning perang nang ora bakal iso malih paningali Baladewa. Ayo iki. Empakno pengasihanmu. Tok balekke ora? Pustaka jamu Semang Jimat Losada. Ora tok balekke aja kelakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kowe mudar nang kene. Lunga yo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki etoke kok ganas to iki. Tobat mendan sinten kula nyuwun prisa. Lah nomoripun gantuk opo-opo? Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadange Werda Yayi Dwarawati. Kadange Werda, kadang-kadangku para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Prabu Baladewa. Yo. Yo lho yo. Yo. Ndak malah kena nenggala modar awake dhewe. Prabu Baladewa. Tobat. Prabu Baladewa. Iya, iya. Mboten nginten babar pisan bilih Prabu Baladewa menika setunggiling Narendra ingkang gagah pideksa bodhek wok Simbarjaya. Asbel gajes. Kowe arep ngerayu karo aku kowe. Kowe arep ngempake Jaya Kawijayan karo Baladewa. Aku arep tawani Aji Pengasihan supaya aku nglumpuk ning ngarepmu. Ora iso, ora iso. Aku ora bakal kena Aji Pengasihanmu. Baladewa ki wong resik, Baladewa ki wong suci. Ora kaya Janaka. Tobat inggih kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk pustaka jamu Lima Sada. Tobat. Menapa Gusti kula sing Prabu Baladewa menika mboten mesaken dhateng para kawula. Mboten mesaken dhateng kawula negari Ngemahe Mantaka. Tobat panjenengan menika mesaken dhateng para kawula. Ingkang pendak dinten sami pejah kasulayah wonten negari Ngemahe Mantaka diwaji sesembahan kula mugi pareng wonten enggal paring ngampil wujud ing pustaka jamus Lima Sada. Ora iso. Ora iso. Towene iki apa ora? Towene iki apa ora? Inggih, kula nyuwun pangapunten mbok iki paring kawelasan dhateng Radarana. Ora cedhak-cedhak kowe arep pamer gejlekmu ya. Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning ngarep aku terus aku men nyawang medun, ngono to? Men merokanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok ana ki. Tobat panjenengan kedahipun mboten mentala kados mekaten menika lho diwaji. Tangan iki ora ngene. Panjenengan ratri mesaken dhateng kula. Panjenengan ratri mesaken Astane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul mboten beto, pustaka jamus Lima Sada Kakang Prabu Pracanawati sak mangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng mus pranginipun kula gesah wonten ing Madyapada. Trimani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulehipun. Susewi karo iki. Sesulewe. Trimani pun kula mangke dipun pejahi. Kula ngaturaken wujudipun pustaka jamus Lima Sada dhateng Sri Prabu Pracanawati tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kaboyong wonten negari Mandura kula ing boten badhe sirah. Maklutsu. Menawi kedah dipun lintoni Pracanawati kula sagah ngladosi Prabu Baladewa. Ora.
Ora. Aku ora bakal kikut. Kowe muni kaya ngono kuwi ming lamis. Aku ora bakal kikut. Menika saestu Gusti, bumi langit tangkep. Aku ora bakal kikut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Batobat. Estu lahir batin. Gusti, nggonmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radarana. Radarana. Dos pundi? Radarana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mung kari manut. Lanipun manut kados pundi? Kowe mau kondo piye? Kowe mau kondo piye? Aja lamis lho, aja lamis. Tiwas aku kaya ngene iki kok ming lamis. Mboten saestu. Kowe balekke pustaka Jamus Lima Soto ning negara Imo Mandaka, pustaka Jamus Lima Soto paringki karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus kowe anu apa jenenge? Kowe melu aku. Menawi kersa kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu batobat. Nek pancen tenan aku yo wis ora bakal iso nolak. Batobat gene ya ora iso nolak mau dadak muring-muring. Mau ora ning kono. Nek nganti aku ora bengok-bengok muring-muring aku dikira aku wis agung muni Baladewa ki wong tanggon ora bakal kena pengasihan. Aku wis muni kaya ngono nek ati tekan kene iki aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe rak ya isin. Inggih. Nang sapunika mboten isin. Wis ora isin. Inggih. Aduh, ana laler iki. Inggih, mboten kala-kala. Monggo to klatri nyepeng wonten pundi kemawon menika sampun gadhahan paduka. Iske bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Inggih. Kula nuwun sewu namung sekedap wangsul lajeng mriki. Yo, nganggo ndruk sisan. Oh inggih. Ora sama sak Jawa ngono iki. Inggih ngesnaken. Men ora ketara yen kowe iki Praconawati. Oh inggih ngesnaken dawuh. Ayo, Radarana sithik. Inggih. Kresna iki ngetuke terus ya. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Jan. Elok tenan. Ndelok astamu. Inggih menika. Wah, Jan. Tangan kok lumer kaya santen. Haluse ora jamak kaya ngene. Tangane Rawati we kalah. Tangane Rawati kan mblegak-mblegak ra karo-karo. Sapule buka londre iki malah ngumbahi saben dina tangane mblegak-mblegak ora karo-karuan. Ucap kacarita. Cinepeng astaning Sang Dewi Praconawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhik. Bengok sura Sang Baladewa nalika semanten pejah kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku apal karo Koko Prabu Mandura ki apal Werkudara. Wah, aku weruh. Tak tonton saka kadohan.
Saya adoh, doting grenik. Jarine ratu tangguh. Ratu ora gampang kena godha, ratu ora gampang kena pengasian. Wah, cangkeme. Aja ngono wong kowe iki dulurmu tuwa. Ya men, jengkel aku. Prandik punur. Kaya ngono kok senengane ngunek-unekke adine lanang Koko Prabu. Piye Janaka dipun gesangaken? Kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak ungkulane Sekar Jayakusuma dimen Waluya Nirma Temajati Jati Temah Mulya. Aja mlayu, gelandang nenggala. Pracanawati. Koko Prabu. Piye? Lenggah sik. Arep koyak mungsuh, rasa doyak. Aku ki arep koyak mungsuh, ora usah doyak lungguh ora lungguh tak jeblokke kowe. Ya. Ngopo Kresna? Pancen nata Mandura ki nata sing tangguh. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasian. Nata Mandura ki ora bakal kena nggodha. Kene ya padha wae. Terus pundi rak malah diece karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo. Mandi pengasiane. Wah, ora perkara le mandi pengasiane. Ning perkara kowe sing ora iso moper marang mubal babaling karepson. Lho nyatane wis tak kuat-kuatke kok meso. Saya suwe, saya luluh atiku Werkudara. Wah, carane piye? Aja dingetke raine. Haji pengasian ki metu saka mata. Matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena godha. Wah, wis gedang awuh pakel. Apa omong gampang lakoni angel? Sawangen aku sing iso ngejur-jur awake Pracanawati. Pracanawati. Kula wonten dawuh Raden, menika Raden Werkudara. Iya. Badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Klimasada. Tobat apa tuman lho, jagongan kok ora nyawang ki lho ya jenenge ora penak. Wah. Panjenengan menika dos pundi to Raden? Kersanipun badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Klimasada. Ayo nembung sing apik-apik. Nyawang sing becik. Menapa ngaten menika sipatipun satriya Ngamarta, mboten purun nyawang dhateng kula. Tobat. Wong sak jagate pengen nyawang karo Pracanawati lha kok eman temen Raden Werkudara moh nyawang pasuryaning Pracanawati ki apa rupaku elek banget napa piye? Tobat menika dos pundi to? Mbaya nyawang Raden, mangke pusaka kula caosaken ning nyawang. Wah. Tobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Murmasane kaya diteruske. Arep nyawang nggon apa monggo kula atur nyawang. Wah. Tobat. Terus pundi Raden? Pracanawati.
wonten dawuh. Aku arep tekan kene njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klima Soto. Lho aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ora iki mboten prayogi to. Ayo, weneno. Weneno. Tobat. Menapa ingin dipun caosaken menapa? Ingin dipun caosaken menapa? Ayo. Awak apa ya? Ngendikanipun boten cetha. Ngendikanipun boten cetha. Dipun maringaken menapa Raden? Dipun caosaken menapa? Wah, pustaka Jamus Klima Soto. Napa? Pustaka Jamus Klima Soto. Kok sanika badhe nyuwun prisa? Apa? Pustaka kaliyan kula milih pundi? Raden. Pustaka Jamus Klima Soto kaliyan kula milih pundi? Pustaka Jamus Klima Soto ora iso dikapa-kapake. Sani minggu buntel. Nek kowe ora iso dikawal-kawal. Ngatek ya iso. Nanti maring dawuh sing cetha to nek dawuh niku sing cetha nek sampeyan dhewe kan niku sing cetha milih kula menapa Pustaka Jamus Klima Soto. Milih kula menapa Jamus Klima Soto. Wah, milih kowe. Lah rak ngaten Mbah Tobat. Mboten kinten babar pisan jeneng menika nadyan brewoke jenggote akeh maning baguse jamak-jamak. Menawi dipun sama menika kaya sang Hyang Rembulan pasuryane piyo-piyo mencorong. Terus menapa gereng-gereng? Mau bar ngombe ndok bebek. Kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi, Raden? Ginrayang ngaji lebur sengeti Sang Werkudara. Mati dening aku wae. Tangi Werkudara. Aja disawang. Aja disawang raine. Aja disawang pasuryane. Ora bakal tumawa marang Werkudara. Aduh yo. Kowe iki ngopo e? Wah, ngece kowe. Wong ki aku wis ngomong ki to. Wit gedang awo pakel, omong gampang lakoni angel. Piye? Wah, pancen edian. Wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ono daya sing marai aku kudu nyawang. Lah aku jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon. Aja disawang. Aja disawang matane. Matamu. Ngece. Ora bakal ana paripurna. Wah, Arjuna wonten paring adawu. Sing iso ngalahke ming kowe. Nggih. Kowe iki wong lanang tenan. Selagine kadangmu kabeh wae kalah, mula kowe entuk kanugrahan sesebutan lananging jagat. Kowe Prabu Kasinggihan. Lah yen nganti pengasihane iki Perconawati iso menang karo pengasihane Janaka kuwi apa Janaka kuwi dudu lananging jagat. Widodari wae nglumpruk ning pangkonmu. Widodari wae akeh sing wis kasembadan mbok garwa. Lah kok men kalah karo wanita tanah sabrang, lah mbok yo dimakke aji-ajimu kuwi Janaka. Wah, kelepat tanpa taliwara. Wis tambah duluripe meneh. Kok tambah duluripe meneh piye?
Janaka nek tok dawuhi kaya ngono kae senenge ra jamak-jamak. Lan ora ana sing iso ngalahke Janaka yen bab pengasihan. Tontonan dilo meneh wong wadon kaya is reruntungan karo Janaka. Werkudara. Nggih. Sing wigati pustaka Jamus Klima Sada aja nganti ilang. Yo. Perkara Pracanawati mung arep dadi apa, kuwi kewajibane Janaka. Butuhe rak kelakon penjangkamu ngrebut pustaka Jamus Klima Sada to. Yo. Wis ngono wae ora usah dadak kok kan gunem. Wah, yo. Yen aku ora perkara kuwi, ning kowe sing duweni perkara. Adimu wedok dimaru meneh. Ora apa-apa wis ben. Wis ora apa-apa nyatane Sembadra ya atine ya kuat kukuh bakuh kaya ngono. Kresna, Wonten paring ayo ditonton. Kaya ngapa Janaka ning ngono nelokake Dewi Pracanawati. Sari ora. Raden Janaka. Nggih, Gusti Ayu. Bapak. Kaya menapa panjenengan tumuli ngginakaken tata krama kaliyan kula? Panjenengan menika kadang Nalindra. Tur dasaripun Nalindra tlatah sabrang. Mila ajrih dedusan menawi kula ngantos boten nggadahi tata krami lan Gusti Ayu Dewi Pracanawati. Bapak. Ing atasipun putri Sulistya ing warni bebasan jagat menika tanpa timbang. Teka kula wantun nungkak krama lan panjenengan. Lajeng Janaka menika sanes mujudaken satriya. Sinenggu kula menika jejaring satria ingkang boten nggadhahi tata krami mila Gusti Ayu. Dinten sak mangke kepareng boten kepareng kula badhe munjuk atur dhateng ngersanipun Gusti Ayu Dewi Pracanawati. Gandeng panjenengan sampun kepareng idra pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Duh Gusti Ayu. Sesembanipun para kakung kepareng sak mangke maringaken pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada dhateng ing abdipun Arjuna. Kula badhe nampi kanthi lega-legawaning manah kula. Malah sak mangke mboten namung pustaka Jimas Klima Sada. Nadyan paduka Gusti Ayu sak mangke keparenga kula dherekaken prapta wonten ing kasatyan Madukara kinarya pepasrek ning Taman Negari Madukara inggih kasatyan ing Madukara sareng kaliyan sekar-sekar ingkang sampun ambabararum ing mapan wonten ing kasatyan Madukara Gusti Ayu. Raden persasat kadiji nyocok ing Badra Lungit manah kula. Sareng kula tampi pangandika paduka Raden tumuli wonten raos mulung sabeting manah kula menawi pustaka Jamus Klima Sada menika kula biya wonten negari Gempe Mantaka. Kados pundira lampanipun para kawula negari ngamarta ing kecalan pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Monggo Raden kula aturi nampi pusaka. Namung sampun ngantos namung pusaka kewala nadyan jiwa raga kula aturaken jeng ngandika Raden Janaka. Werkudara. Iye. Sawangan gel kowe. Ora nganti jam-jaman Pracanawati wis digandeng karo adimu lanang. Wah, edian tenan kok Janaka iki. Wah, apa ya kae?
Sing marai kaya ngono arep njaluk aku. Wah. Arep aku ngopo? Ora tak aku ngopo-ngopo. Ora aleman iki wis tuwek. Kuwi ngopo ngono ngantemi wae ora. Kowe iki ya kalah karo Praconowati, aku ya kalah kok dadak ece-ecenan. Aing saestu Raden panjenengan nampi kaliyan kula. Tak tampa aja kuwatir. Kula ajeng kan Punden Ngamarta, nggo aku sing matur. Hei, le mlaku digleleng-glelengke kae. Wah, muga-muga putung boyoke. Lho. Kuwi dongamu kok elek iki. Wen. Wah, Janaka ora tau gelem leren. Sapenae dhewe. Werkudara. Piye? Mong kari piye carane goleki anakmu? Aku wis kandha karo kowe rasa digoleki. Monggo yen wanjine bali, bocahe mesti bali dhewe. Yen niate apik, muga diberkahi karo sing kuwasa. Yen nggone minggat Gatotkaca mau niate elek, wah, nadyan anakku modar ning paran tak nengke wae. Karo anak kok kaya ngono Ya wen. Werkudara carane mulang karo anak pancen kaya mengkono. kok ora Bu? Nggih. Sawetawis ngaso wonten negari Ngamarta ya. Ayo tak dherekake ya Werkudara. Wah, Kresna kanggo ayo tak dherekake. Ketoke kok sagedhagan iki Gustimu kalah lho. Ah iya, aku ya weruh. Runtung-runtung rerentengan karo Raden Janaka ora kok mrene ning mrana. Ngababahi pengasihan monggo pengasihane Raden Janaka kuwi kula ndak kira sing paling abot dhewe sak donya. Pancene ya ngono, Gok. Lah iya wis ora iso menang. Terus piye iki? Gandeng kowe karo aku diutus Sang Prabu Praconadewa supaya ngetutke Dewi Praconowati. Dewi Praconowati wis kepikut dening mungsuh. Malah mbok menawa saiki wis malih tinggal melu para Pandhawa. Apike? Matur Prabu Praconadewa. Lelakon sing tulakon ana ing jagat utawa negara Ngamarta iki diaturake marang Sunan Prabu Praconadewa. Ayo, Gok, takutke, Gok. Ora kandika nyono-nyono sira sowan marang Praja Ngamarta. Monggo nembe lagi dadi pirembaganing para sepuh Gatotkaca. Anakku bocah bagus saka ngendi, Kir? Wah, wong edan. Minggat ora pamit karo wong tuwa saka ngendi? Gatotkaca anakku cah bagus kowe saka ngendi? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawardana. Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangapunten racaturan. Anggen kula kesah sawetawis wekdal saking negari Ngamarta. Sayekti estunipun namung badhe pados kanugrahan kegiatan batosipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sira golek kanugrahan wujude apa mugi andadosna ing kawuningan ingkang ngaranan Wahyu Senopati. Apa wis bisa kelakon panjangkaning sira kulup? Nggih, sampun kelampan. Mara coba matur marang awakmu ing Ngamarta. Ingkang sekawit kula nglampahi tapa wonten pucuking argi mawat
Dumadahan boten kanthi kanyono-nyono. Kula karawuhan Kanjeng Eyang inggih menika Putut Guritna ingkang katampi gesangipun wekasan dados ganeping para Jawata. Matedhaken wahyu Senopati. Jernyatanipun Kanjeng Eyang Putut Guritna menika saknyata Senopati negari Ngastina nalika Kanjeng Eyang Parasara ingkang dados Nalindra. Dumuli sakmangke manjing sajiwa angganipun ingkang putra pun Gatotkaca Kanjeng Prabu Puntadewa. Wah, anakku cah bagus. Nemu lunga entuk kanugrahan gawe tentrem wong gerak. Ning janji lemu lunga mung gawe untran-untran. Tumindakmu ora becik. Aja takon dosa, gecek dhewe. Inggih Rama Kyai. Syukur le cah bagus diniku entuk kanugrahan. Muga-muga kanugrahan mau sanyata dadi kekuatan lahir lan batinmu Gatotkaca. Mriki Rama Kyai nyuwun pangestu. Kula ingkang Sawandara nyuwun mapunten. Ana kawan Petruk suwan tanpa tinimbalan ana wigati apa munjuk atung sanipun Sri Prabu Darmakusuma. Sewu Lepati Agung mangaksami. Iya Petruk ora dadi ngopo. Sekawe kula tenggo wonten alun-alun nanging dumadahan geger kawula sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Ana apa Petruk? Wonten Alindra Yaksa. Ing juluk Prabu Pracona Yaksa inggih Prabu Pracona Dewa ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara madosi ingkang rayi Dewi Pracanawati. Wah, Gatot sendika Kanjeng Rama. Andya bala Pandhawa mbiyoga mulung angung siring sata Kurawa kambahongke. Sapa iki? Raden Gatotkaca kowe sapa? Pracona Dewa Pracona Yaksa. Adhiku wedok iku urung ana negara Ngamarta. Wong Pandhawa wilicik jiring getih wedi madya luwarana adhiku Pracanawati. Babar pisan Pandhawa kon ngulungke tangane. Bondo tanyak krincung sikile. Ngamarta bakal bedah. Bondo Ratu Ngamarta boyong putri Ngamarta. Gimerdasmu gaglak limpamu
Biar mampus e. Gong iki nyuwara kok ora metu to. Males tangi. Males tangi. Kowe nang ban Gus Lonjor. Ayo kono terus ke kono, ha? Terus ke kono ya. Rampung kok. Wis kok, wis. Truk. Kanca-kanca kon ngopo? Kon mulih. Oh ya wis. Karo nek kon ngopo ora. Pedro. Nun. Wadya balane Kanjeng Rama kon ngrewangi. Nggih. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung sampun paripurna den. Kang Putra sampun kasembadan gayo wayu Sinowati. Ya. Mugi-mugi dados kasantosaning lair lan batosi. Anggone badhe ngesuwi para kawula sak negaring Pringgondani. Ya Semar. Sura Sudira Jayan ingkang rat suwah brasta kaping kula Darmastuti Rahayu Sami Makarya Rahayu Samya Pinanggih. Kula sak kanca nyuwun pangapunten nek wonten lepate nggih Den.